Assalamualaikum teman-teman. Ada VT terkini dan Akbar tanggal 13 November 2025. Captionnya, ora sah nyawang spion marai nyrimpeti. VT ini menggunakan backsound Tor Monitor Ketua. Sak masak nasi dalam bambu, kar bakar kayu atas batu, sakase baik-baik kisah lalu, sakase hae-hae orang baru, lapas hati cepat taruh, buka hati for yang baru, kubur sudah masa lalu yang terlalu. Yang ini baru bilang mai tua, mai trip mantan hancur, stop sudah jangan kau atur, kau bukan lagi donatur, skakmat selesai main catur. Hal itu pun menuai komentar dari warganet. Ini dia. Lagu Timur paling candu, Tor Monitor Ketua, orang baru lebih gacor. Tetap semangat dan Akbar Syah Alam, SSN, bosku, Tor Monitor Ketua. Jalan ke depan sesuai haluan, tepati rambu-rambu, perjalanan masih panjang tuk menuju tujuan. Dibalas sama Den Akbar, gas-gas. Wealah, Agni Akbar Niken, AB Akbar Birgita, Ayo Akbar Yovika. Wis padha sak senenge lah sing penting ati marem. Aku tak panggah ara wae Akbar Renjel. Mas Awan masuk sini mas, banyak lawan berat untuk saring argumen. My name is Awan. Dibalas sama Den Akbar, sehat, sukses selalu mbak. Nggih Mas Dalang. Uhui, jan, apalagi spion sing wis rada retak, jan nyrimpetinya ugal-ugalan, ganti yang baru abang. Tetep sehat semangat ya Mas Da. Ndelok spion kadang penting. Wis rating wae isih ditenggel. Diam emas loh Mas Dalang. Nyawange kaca depan den, dalan lurus tuk menatap masa depan yang cemerlang. Bermimpilah yang tinggi Mas Akbar, jenengan orang berharga dan berhak untuk bahagia. Menatap depan lebih penting mas, nek bur nyawang mburi samare ra roh yen ning ngarepan ana palangan. Nyawang jenengan mawon pun. Aduhai bagusnya. Semangat berkarya Mas Akbar, sehat selalu and tambah moncer karya-karyanya. Mas Awan, di sini banyak bahan untuk kita saring argumen lagi. Mas, dari berbagai karakter, setiap komen dari individu fans yang berbeda karakter. Ya Allah, gantengnya. Mame nopo to Mas Akbar? Cocok Mas Akbar. Menghapus riwayat tontonan hanya bisa mengingat, tak bisa melihat maupun mengulang kembali. Lah ngeten niki kata-katanya Mas Dalang, gampang dipahami, nggak usah teka-teki. Tapi iki dudu perkara spion. Spion namung kangge nglirik, kersane mboten gejeglong nggih Gus. Selebihnya tancap gas ke depan, lak ngoten to Satria Madang Dolan. Cocok Mas Dalang, pancen nyrimpeti. Itu tadi komentar-komentar warganet. Di TikToknya Mas Akbar. Berikut ini Mbak Tiwi mau baca komentar-komentar dari VT sanggahan dari postingan Den Akbar tersebut. Jadi ceritanya Den Akbar bikin VT tadi toh, yang backsoundnya monitor ketua. Tapi ada juga yang menyanggahnya. Ada yang berpendapat bahwa melihat spion itu perlu. Berikut Mbak Tiwi spill sedikit saja. Ini video dari akun TikTok. Captionnya, "Iki real bukan editan. Tak turuti karepanmu, tuan muda. Apakah masih tidak butuh spion?" Mari kita baca komentar-komentar di video ini. Pertama, "Spion penting loh, Mbak, untuk bercaka, perbaiki diri sendiri untuk lebih baik." "Jare nggak masalah AI, nggak masalah spion, kita disuruh ngedit Akbar sama Yovika lewat DM, lewat komenku. Orang yang nggak butuh spion, tanya orang itu dah sempurna, percaya diri." "Enek apa to, Mbak? Aku kok ngerti babar blas, Mbak. Spion ilang, lanjutkan, terusken." "Aku suka sing real-real wae." Terus ini ada video lagi dari akun TikTok juga. Captionnya, "Spion diri dulu baru klakson orang lain. Menyala bosku, ikut-ikutan yang lagi tren." Komentar-komentar di video ini, "Gara-gara nggak ndelok spion wingi aku ngunduri kandang sapi lho. Waduh, terus piye sapie? Aja percaya kuwi AI lho. Aja buka rahasia to, Bun." "Suwe nggak ngene to? Lah piye ora kabar-kabar kok kon ngerti? Saiki wis nggak penting kabar-kabar. Jos banget, Bun. Maju terus pantang parkir." Dari beberapa komentar lumayan ya yang komen, "Ojo percaya kui AI lho." Jadi ceritanya akhir-akhir ini banyak yang bikin foto atau video Akbar Niken versi AI. Lagi tren lah. Jadi banyak yang komentar-komentar seperti itu. Akhirnya banyak juga yang upload video atau foto real Mas Akbar dan Mbak Niken dan dikasih caption hasil AI. Tapi maksudnya buat nyindir aja.